Masih kanggo Kacarianto, sing duwe lagu. Ayo Kang Tangkong, ditunggu dalane. Masih kanggo ngormati panjenengan KB, mudah-mudahan terhibur selalu. Digoyang sama Manyu. Wong lanang lara atine iya ya Kang takon salah dipegat rabine batin nangis limetu banyu mata rumah tangga dipisah genang mertua. Masih kanggo sing duwe lagu adoyok pedalan. Wong wadon nutup matane kaya beli melas karo anake ngorbanaken cinta karena hasutan rumah tangga hancur langka lantaran kayak ledek ketiga siran jaluk pegat tambang pasti gendang hasutan wong ketelu ning guri layar wong lanang lara atine. Masih spesial kanggo pengobeng, semoga terhibur selalu. Uga kanggo majikan mesti kanggo Yayu Desi sing ana ning Taiwan. Ajak lalen disenggol terus. Ayo, jalan jalan. Pun sing diarani jogetnya dalan. Memang jodoh kuasa ilahi. Kasewon majikan anak kasewon. Sing teketuni tapi yang deleng anakan beli tega dadi korban. Orang tega kang ya, orang tega kang Manyung bakal sedeleng anakan. Tega ya Kang Tari, ayo kan kang sok lo didalani, ayo. Kok ditukeri, iya. Ora ribut, ora wingi masih sayang-sayangan sekian ketekan surat sing pengadilan wong lanang lara atine. Masih kanggo Kang Doyok, ayo didalani, ayo dikodok dalane. Ayo Kang Songlo itu ke dalane. Mangga. Masih kanggo Kang Biek. Majikan lanang. Semoga terhibur selalu. Desi. Kayak ini. Asik. Sing ana ning Taiwan. Memang jodoh kuasa
tega dadi korban. Aku nok ayo dalane ayo ana sing salah nembang. Ora ribut, ora tukaran, wingi masih sayang-sayangan, sekian ketekan surat sing pengadilan. Lanang lara atine akon salah dipegat rabine, batin nangis metu banyu mata, rumah tangga dipisah genang mertua. Aduh orang tegel Kang Manyun ya. Ora tegel ya Kang. Sing sabar Kang. Wong wadon nutup matane kaya beli melas karo anake, ngorbanaken cinta karena hasutan, rumah tangga hancur langka lantaran. Ayah ledek ketiga sirang jaluk